Wis membengi ditinggal turu ora dikeloni. Lah jare kon turu gas e. Lha Ya piye to, maksudku Dek? ki turu awan ra turu bengi gase. Turu awan piye to? Ya turu sore aja bengi ini kan aku ditinggal turu. Lha mau tak keloni no kok. Nek ra tak gugah ya ra mbok keloni kok. Lah karepmu njaluk sing kepiye? Yo gak juga aja gasik-gasik turune tapi engko bengi aja bengi-bengi le turu. Nah, aku wis turu awakmu ya kudune turu. Ngono kok ngono. Menange dhewe ngono kok. Ya ora aku mbok tinggal turu rambut demek rambut los-los. Lah mbok yo ngomong nak pengen ki. Lah aku wis ngode-ngode kamu ora peka. Ngodo-ngodo piye lho ora ngomong kok ngodo-ngodo tok. Demek lho. Demek-demekmu e. Wis saiki yo. Ayo. Cepetan. Mandi sih ora. Ya mbek mandi yo. Wingi wis mbek mandi saiki ning kene yo. Saiki nang Luar kene. Cepetan ayo. Tak anu lho. Tak anu lho.